Pangan wis. Ya wis tak pilih iki ya. Jarene pentol mercon kok aku dikai pentol. Dikai mercon temenan wae. Apa nongkrong kono? Waduh, gede. Iku ra wong iku. Saken wis tuwek nemen. Wis apa? Panik iki basak lagi iki. Ayo tak coba. Tembong banyak wis. Nah, iku. Ayo. Banget nonanya lu. Tolong ya. Apa rek? Kenapa? Waduh, sama kok keberdosan pisan, Le. Ayo tolong pisan. Aduh, sampai kena pisan.